Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Aku ceritanya ngantar ibu Inji, bos. Di sini, bos. Menilik ini lagi. Piye? Wes burung. Ya engko telur ya engko dilanjut lagi lur ya. Lah ini lur guys teko mau kucing karo boleh tanya-tanya. Kuwi piye to lek piye ceritane iki? Lho takok anu kan to kidul ngene to. Ya. Anu apa kuwi? Mek sakjane yo ora ngumbulne anune jagang ngene lho terus cekluk ngono wong jek sempat nuntun terus jagang montore terus dhek anu atuh tuh kok loro mententeng. Anu sikile iki gelangan iki mententeng terus diceluk nandi kon nurutno ning gandhi ngene. Terus bel kati kondi. Wes maksudnya nang Omah. wes tau dicek iki kalau Tak june jabrak barang. bane ora diumbulno ngene ya. Ora dumbul lho, jare ngomong didumbul. Dulu ngomong dibake lah. Kan tak nang karo Mas jadi umbulno ora. Lah kan Lah mujek mbok tekoki pre yo iso nyauri. ora gelem. Dadi omonge gak gelem. Gak. Kowe ngomong enek sing moto dumbul nek kono, kuwi ora to. Oh, salah. Jagang ini lho. Pemarep medun kaya kowe ngono kuwi. Jagang ini mestine terus mak cekluk ngono nggo terus dhek jadi klek jek iso mlaku nganu montore ditekakno ratan ngono dijagang ning ratan terus dhek Kuwi sendiri lek, kono ya lek. Aduh iya ya nek kalenane ngidul kuwi. Oh pas nek kidul Ya kalenan. ning kidul galeng lho. Oke. Lah kita iso gundung teko kono. Lah terang garap ning durine bakal gelem kono lho. Garap apa wiwigari preng ngetok preng aku. Mager anu lho jagang apa kayak apa to sing lek tuku jaring. Oh jaring. Wis jelas di anu piye to? Alah telo ngene dipageri jaring. Kok bekak ning sebelahe paling ngono ya. Heeh. Di kok piro iki? Hah? 2 tahun. Bogak Jawa. 2 tahun apa setahun ya. Orang malah pikirku ngene kan. Andi arep tuku tegalan kuwi yo gak nyewa dhewe. Nah, wakan ibarat padha garap. Heeh. Padha salah. Oh, tak kira diumbul, tapi ora yuti. Aku tak kira jadi Kalau yuti kan kaget toh. tak anu tak bilang. Nah, makanya muji kan ditakoki yongane gak gelem ngomong to lek wis ditakoni sampean iki piye ngono. Heeh. Lep apa to bak blonjo iki lho kok sok. Mbak Sri langsung mlayu kok. Aja Oh, ceritane ngono ya gak diumbul ya. Oh, yutin ora diumbulno lho. Regakno iki wedi to. Kakek nganu kembange sesuk lah ngeteno kebo ya sesuk Oh, iki kok. aku tak kon kemis Ngono Pak Yato iki. aku kok kemis yo kemis to karo Rebo. Ya, sak pandane enek nek ora akeh. Hah? Pandan ya. Kaprah kono kan. Wong kuwi adine yo diguyu ribet iki darake ndito. Piye? Ya darake ndito. Nangis ki darake ndito. Dikira Tenan kok guru. Lah, seketae guyon. yo nangis aduh. Ora yutine sleo. Nangis tenan. Kita jeneng kesle pas. Terus lha yo wong-wong percaya nangis tenan wi ngono. Ya terus gak iso mlaku ora ya ngono tak terus ora yo terus ngletak kok. Terus anu nang mobil kae dituntun Kuswandi karo Rian. Pas gone gandu pisan. Gone gandu pisan. Lah dek bengi. Apa lampune ki konslet pisan didandani Kus dek bengi. Kuswandi. Kamare konslet. Heeh. Lampu ning gone muci. Masa konslet iki piye? Ibu nganu ngeceklekane iki nganu dukun semut.
Tikus sih pangan tikus. Iki jane dienggo apa to iki jane? Arep anu ditandur. Oh, tandur. Oh, Golek. Nah, golek kembangan sirap saiki wis esuk. Karep kowe. Ana ki mak disuwekna yang golek sirap. Benar. kembang apa gone sirep kuwi lho. Kembang ngeceknya nih. Oh, padha nek kulon iki ya. Kembang itu manuk. Ini iki lho, Bin. Oh. Apa ngarani? Lha kuwi gone Yoto enek to? De, Enek gone Pak Yoto. kayak gak oleh ngebak kok dhewe. Oh. Dhewe iki. Aku golek cucuk manuk karo golek sesuk kek lagi rebu ta. Rebu, Apa sesuk. engko golek apa kuwi Golek. kembang nongo nggone Heeh. sapa kuwi? Alah gone enek gone Pak Joko ke enek kembang no. Gunggo coba kae. Pak Joko yo ora wah. Nyapo nyapo yo oleh kok kembang kok. Kombane sirap. Lah yo wis gak nganu, mesti wis gak lara wis mari ya. Heeh. Mene kok balik nana iki. Iya to mesti engko balik ping pindho kok pengen telu engko. Engko mau meneh balikne to wisanane wis muci kudu takok. Dibalik nek pra Mas ngene ijik berarti terakhir ping telu biasane. Bayar 50. Iya terus 50 tak menumu. Sepene mari. Ngene jenenge ngono. Ya yo Wis tak dibalekno. sakala langsung meteng. Oh, ku dibalekno kuwi. Yo dibalik nanti. Iya to, penting kendang iso apa ngono. Heeh, ya pendang iso anu neh. Iya, kuwi. Ngapus gawe neh. Ngono kuwi lahane lumayan ngeri yo. Yo. Wis kok ro. Lah kowe rek sing ngomong yo saiki. Mulane jane mujek ka lagi arep tak pikir ki ngene. Hati-hati lho, Jek, kono kuwi rada anu lho. Iya. Bae, alah kidul galeng. Itu beleng inti. Tapi kan iki ki rawan iki rawan anu lho, Mbak Tin. Cara anu iki lemah kecepet kok. Ya kuwi lho. Kuwi. Lho jote bar duwiki ya mboke terus truk kae. Oh. Terus sapa kok terus mati mboke. Babe ra loro ya mati. Joko berange to. Heeh. Om Cep. Iki ndenggo iki lah moh anu to paling wedi Om Cep. Iya wis. Moh dinggo. Wis roh kuwi kok. Omah kecepet iki. Kanu rak berak dinggo. Heeh. Iya to wibiya jagung. Tau garuk Ya jagung jagung karo pari. Heeh. Ya jagung Sak ya. aku santeku dek ngenane telane kok diduduki karo. Yo kira telo lawas lagi wis dincep-cepin neh karo Kuswandi karo Andi. Ku telo kabeh ya. Heeh. Menawa kok wong anu ben gak digereti iki menawa ya arep nepakan bus. Jagung pakan di. Ya iya. Lah nek nandur wae rak digereti Iya. kaya wong-wong nek digereti terus Wis gak, wis dienggo pakan dus. Ya ora apa-apa nggo pakan dus karo apa suka gajah sing mekrok ngono lho. Kuwi kan enek ta wine. Ya karo seket gajahan sing Ya sing mekrok dadi stop padha nggone butuh ning sakidul kuwi lho. oh Kuwi enek ta. Winehe enek ta. yo Wine. maksudnya ki yo nganu lho yo. Ya ke dari samin ke. Ya iya kayak yo ora loro mati ning alas. Oh, ngono kuwi. Kita jenenge omah kecepet iki ate-ate. Golek apa? Bang Turi. Dek ngi aku sik ngepek. Aku kek oleh sego enak. Kondi. Konggone anu. Iwan, Heeh. Iwan. Atak nggo sarapan ning kene. Entar Ya ora apa-apa mangane ono kene. aku gak dilawuh. Iki lho kok Pupuk lawuh. aku ki kalau gak nganu pin. Kok gak kolu mangan. Ya gak kalau mangan tak tak nyapo wis. Oh. Ya iso niki. Lah iki mau gak kalau mangan ning omah ki nyapo. Yo gak nyapo-nyapo. Ya kowe iki ropo kok muji kok takoki piye to lek ya. Kok gak iso kalau mangan piye gak sadi. Nah, bang. Ngono kuwi rasa dipikir penting mari ngono lho. Berguru apa muji ki
tak kok kowe to nyaput terus dijepit. Mari ya pin. Ngono lho Le. Dikira kan ngomong jeneng motor diunggahno. Lah. Kan rene gak kolu mangan wis takok kowe iki ora. Ngono lho. Jajal tak tekokna. Ya. Tungguino ora. Oh, bos ya sini bos ya vlog pagi hari ini saya juga tanya uji karo leane dia motornya uji gak dijepit bos. Ternyata ya dijaga ngono lho sertane iki. Jangan lupa YouTube Tenang Ojo, di like, di komen-komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.